Kang mangsuli apa kang mas tresno aku iki alawani sumpah wis arep tak rabi takon apa meneh aja kuwatir dik arep takon apa pentil kecakot gawean saben dina kecamatan kota yen mangkono mas ayo kapan kawin sesuk-esuk rin mangkat ning pamodin bentil kecakot apa wis trimo mas aku ora trimo ora trimo iku piye to nduk. Apa meneh sare ati gek takono dik aku kang mangsuli apa kang mas tresno aku iki alawani sumpah wis arep tak rabi takono apa meneh mas tresno sok kuatir dik arep takon nopo wangi rapi agame aku apa alah pentil kecakot gawean saben telepon kecamatan kota yen mangkono mas ayo kapan cerai sesuk-esuk dik mangkat nang pengadilan pentil kecakot apa wis trimo